Mainkan bareng bersama New Megantara, asik musiknya. Apa ora eling marang mangan saka kucing? Apa kowe lali bareng-bareng karo Mbak Elsie? Sampai 29 yo, depan bareng-bareng kita goyang sama-sama. Spesial buat CEO. Wis tak trimo lakon iki nadyan apa tak sangka kowe bebas ketes aku kadek karo liya tak akoni aku iki wong lanang tanpa bondo bunuh diri kadang ganteng aku koyo Arjuna apa penake tak santet nanging hukum dosa apa penake tak bacok nanging wedi penjara nanging yen tangen wae saya remone dodo diri nganggo tali mangko kekasa lara apa penake dan wae butuh iki dosa asik yo sampai 29 kerja bareng Gumilang Entertainment Sekiwan Audio juga terima kasih yo apa ora eling mangan bareng sayur bening apa kowe lali yen wis karo Mbak Elsie apa ora kelingan tak utone rong sepan wujud tresno wujud sayang ojo puji tinggal lunga iki mrih kowe tak trimo lakon iki nadyan apa tak sangka kowe bebas ketres aku nanging wong liya tak akoni aku iki wong lanang tanpa bondo dengan babakan ganteng nanging kaya Arjuna apa penake dan wae buta bukti dosa asik tak bloso enrek maju Mas Dion apa ora eling bareng mangan sayur bening apa kowe lali yen wis lunga karo Mbak Elsie apa ora kelingan tak undangi nerang sepan wujud tresno wujud sayang bojoku tinggal lunga kowe tak trimo